diputer saben dino pasti mati pasti umpama bisa aku gayo lintang kepengen tak petik tak weno seliramu sayang nengahane aku terus selirane gombang radio sing bisa dadi gentine mas base ning sampe kalau ngono saiki mas base ning FOH-ne sono sing duwe samono uga atiku yen krungu suaramu dadi rasa jantungku feedback apa ini? Seliramu sayang nikahanane aku durung ngerti selirane wong gelombang radio sing bisa dadi gantine umpama bisa aku gayo lintang yo pengen tak petik tak weno seliramu bisa dadi gantine lewat radio dadi kanca bendinane midine ning sap kurang ana saiki cek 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 umpama bisa aku gayo lintang kepengen tak petik tak weno seliramu apa wih? Vokal ini? Masa ini ngarep feedback? Cek nganu wih neng kono bene kalau ngono mas cek sa cek cek kak cek 1K tes K CH cek cek 1K tes cek cek
칙칙 칙칙